di Zoom. Kondisi saat ini Sumber Mengkaring tanggal pinten 5 nih guys. Tanggal 5. Kayak iki kan wani nyilem ini. Entar ya peteng. Iya. Bendenane kan rawani soalnya sik kelelepan. Iki watunya sing kaya medung-medung apa ya modele? Sing terong-terong kuwi watu. Nganu kuwi oyot. Oyot. Erik, kuwi nek nunggu sing rono atuh iki kan. Iya, porong rong roh marai. Ora iki gegur rawane. Berkan di santri ngene kan ya peteng to lek atuh. Ono safari wani. Ndene banjir iki mung. Dadi gedhok iki mbo. Dadi gedhok ono baru. Peta mbo. Ora banjir yo ngono wae. Kae godhong iki. Iki pian jame iki rada ndak ngono. Ono? Heh, pian. Pian. Jam lawan kan bae dulu rada ngono ya. Iya, jam lawan iya. Ini jam biasa kan. Iki jame kuwi. Iya, tapi mau ditumpangi watu. Dadi walet rasa keli. Pian kan iki nyabrang kok. Balik apa balik ini iya berapa tahun balan kayak tahun ini ki dilai dengan dibeko iya bermain tahu bermain tahu. Otomatis telah mengalami yang tidak isi. Dan banyak sekali lancarnya kan dari natal.
Iya lah orang melo. Eleng kalau kancane itu udah nyuci gue. Deh bener lah, tuh ngulon kayak mau kok. Iya. Gue oleh rotan kono kuwi lho. Kula ne Heri ne rotane nganu desle. Penene barang penak, ngetane barang. Ping lho. Ping sak desa Sengkare. Ping e sak desa Sengkare nganggitmu e padha ae. Jalur gupe sampe nyemel lagi. Anu, aja ganggu wong dari iki sik. Dari kok nganggur. Oh, aja ganggu tenang kene iki sik. Dari. Bangke etane ngutone wong. Oh, etan kula ngalore wong. Apa ne? Kuwi lek wani wis nggo nganu. Ban. Nah, pisan kas.
Wis ketok. Kene kurang pas jasane. Hop. Ya wis kene wis. Tambah none. Kemat. Kemat ya. Kulone kene